Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Putra-putra sakmenika kita panggih malih wonten pelajaran basa Jawi lewat daring nggih. Dados sakmenika putra-putra dikirimi video ustazah mulai dinten menika pelajaran basa Jawi bab setunggal nggih. Kita mulai kanthi tema diriku nggih. Dados putra-putra disimak bukunipun halaman pinten nika halaman setunggal nggih. Halaman setunggal tentang diriku nggih. Sakmenika putra-putra sampun pirsa ta napa ta maksude diriku niku. Diriku niku lek basa Jawa ki awake dhewe iki lho. Awake dhewe iki. Lah, awake dhewe iki enek apa wae. Nah, iki saiki jajal rungokno cocokne karo gambare sing ning buku nggih. Dadi sakniki tirokno pangucapane Bu Guru lan cocokno karo gambare ya. Diriku iki yen basa Jawa iki awake dhewe iki lho, anggota tubuh ya awake dhewe iki onoke apa wae. Jenenge apa wae ya. Ning anggotane tubuh awake dhewe iki difahami jeneng-jenenge ya, cocokno karo gambare jajal. Saiki ustazah ngucapne kok tirokne nggih. Iki saiki dimulai saking sirah. Nginggil niki nggih sirah. Sirah iki sing anggota tubuh ning dhuwur dhewe ya iki sirah. Iki sakmene iki jenenge sirah. Ya, sirah. Utawa cara Jawa niki basa Indonesia niki kepala, lek cara Jawa ki sirah ya, sirah ya. Iki sirahku. Iki sirahku ya. Ning ngene sirah ki enek apa wae? Ning kene ki enek rambut. Nah, iki rambut cah, iki rambut ya. Iki rambut. Iki jenenge rambut. Nah, iki lho sing ireng-ireng ki lho cah, iki rambut. Nah, terus bariku enek apa nek? Iki bathukku. Nah, iki bathuk. Iki sing kene iki lho cah, iki lho. Nah, iki jenenge bathuk. Iki bathukku. Nah, ya lek cara Jawa iki bathukku. Nah, terus saiki enek apa nek sing ngene sirah iki? Enek alis. Iki alisku lho cah sing jlirit ngene iki jenenge alis. Iki alis. Iki alisku. Nah, iki alisku ya. Nang loro to alis iki wetengen iki. Iki alisku. Nek rambut-rambut ngene lho cah ndukure mata iki alisku. Wis. Terus iki mripatku, iki mripatki. Lah, iki mripat. Nah, nek ireng-ireng iki ning tengah-tengah iki jenenge mripat. Iki mripatku. Enek iki pipiku. Nah, iki lho cah, iki pipi. Ya. Terus enek iki kupingku iki lho kuping. Lah, iki kuping ya. Iki lho cah, iki kuping. Nah, wis kupinge nek loro ya iki wetengen. Iki kupingku. Terus iki irungku. Nah, iki irungku. Iki lambeku, iki lho cah, iki lambe. Ya, iki lambeku. Iki untuku. Nah, iki lho. Ya iki, putih-putih iki untuku. Ya, jenenge iki untuku. Terus enek iki janggutku. Iki lho cah, iki janggut. Ya, iki janggutku. Iki guluku, iki lho cah sing kene iki jenenge gulu. Nah, ngene iki gulu. Ya. Terus iki pundakku, iki pundak. Iki pundakku. Nah, iki pundak, iki pundakku. Terus iki tanganku, iki tangan. Ya, iki tanganku. Terus iki drijiku, iki lho cah sing enek 5, sing tengen 5, sing kiwa 5 iki jenenge driji. Iki drijiku. Ya, sing iki lho. Nah, iki drijiku. Terus iki dengkulku. Lah sing nisor sikil iki jenenge dengkul. Nah, dengkulku.
Terus sing nisorne iki sikilku, ini ngisor iki sikil. Ya. Saiki putra-putra gladen siji kuwi dikengan jedukne gambar sing kiwa karo sing tengen iki dijodhukne. Sisih kiwa karo sisih tengen iki dijodhukne sing cocok gambare karo jenenge. Misale nomor 1 perangane awak, bagiane awak kuwi jenenge apa? Dipilih sing ngene sisi tengene. Misale iki sirahku sing gambar ngene iki ning rai ngene iki sakmene iki jenenge iki sirahku. Kuwi ditarik garis ning gone huruf E ya. Ning gladen siji ki lho Cah. Nomor 1 iki sirahku. Lah iku ditarik dicocokne karo sing sisih tengene yaiku E. Ya. Nomor 2 misale iki rambutku. Nah, ini rambut ning kene iki dicocokne tulisane sing sisih tengen. Ditarik garis. Iki rambutku karo huruf D ditarik ya. Nah, saiki putra-putra nerusne sampai nomor 10 ya. Nomor 10 kuwi engko ditarik garis dicocokne sing gambar tengen karo tulisan sing sisihe ditarik garis sing jenenge padha karo gambare. Paham ya? Nah, saiki kerjakno gladen 1 sampai nomor 20. Nomor 1 sampai nomor 20 dicocokne gambar sing sisihe karo tulisane ning sisihe ya. Ditarik garis sing jenenge karo gambare padha. Nek sirah dihubungni karo tulisan sirah. Nek gambare tangan dihubungni karo tulisane tangan. Paham ya? Kuwi dikerjakne nomor 1 sampai nomor 20. Ya, baca-baca. Sakniki sing B. Nah, kanggo PR gladen 1 nggih. Saiki sing B, kuwi putra-putra mulai ngenali bagiane awak atau tubuh nganggo basa krama. Krama iki apa to? Basa alus. Nah, nek sirah iki basa kasare, nek aluse sirah iki basa haluse mustaka. Ya, iki jenenge mustaka. Apa Cah? Sirah basa aluse mustaka. Nah, ning kono enek to. Iki terus kencenge sirah iki mustaka. Nek dhisik dhewe nomor 1 rambut. Rambut ki basa aluse rikma. Lah iki rikma. Rikma basa aluse teko rambut. Dadi rambut ki basa kasare, basa aluse rikma. Ngerti ya? Terus sakmene iki mau jenenge sirah. Nah, sirah ki basa aluse mustaka. Ya. Ngerti basa halus sirah iki mustaka. Terus nomor 3 tutuk. Nah, bathuk nomor 3 tutuk bathuk. Iki lho Cah bathuk iki. Iki basa haluse palarapan. Nah, palarapan. Ya. Nek rambut ki rikma, nek sirah iki mustaka, nek bathuk palarapan. Nah, saiki nisore bathuk apa? Enek alis. Nah, alis iki basa krama aluse emba. Iki emba basa aluse. Nah, saiki mripat iki basa aluse paningal. Paningal ya. Terus bar mripat iki mau basa aluse paningal, saiki enek pipi. Nah, iki pipi. Basa krama haluse apa? Pipi yaitu pangarasan. Pangarasan ya. Pangarasan ki basa kasare pipi. Terus bar pipi enek irung iki lho Cah irung. Irung ki krama haluse grana. Apa Cah? Grana. Nah, iki basa haluse irung. Saiki nomor 8 cangkem ki lho Cah. Cangkem. Ya iki cangkem basa aluse tutuk. Nah, tutuk ya ning kene iki tutuk. Cangkem iki tutuk. Cangkem iki basa aluse tutuk. Terus bariku enek ilat. Nah, iki ilat. Ya,
sarangane awak sing jerone sirah iki enek ilat. Nah, iki basa krama haluse lati. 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 Kuwi basa haluse teko ilat, ya. Terus enek kuping. Lah iki kuping kene iki kuping iki basa haluse karna utawa talingan, ya. Talingan. Nah, talingan iki basa haluse karna padha karo talingan, basa kasare kuping. Dadi lek ditakoki kuping, basa haluse apa? Talingan utawa karna. Kuping basa haluse talingan utawa karna. Nah, ngerti ya, Cak? Terus enek rai. Lah iki lho, iki rai. Ning ngarep dhewe iki rai. Rai iki basa haluse pasuryan. Pasuryan. Ya. Dihafalne nggih iki pasuryan. Sakmene iki pasuryan. Terus enek janggut. Iki lho janggut. Nah, janggut ki basa krama haluse apa? Kethèkan. Kethèkan. Nah, kethèkan ki janggut. Nah, saiki ning medun kene iki enek gulu. Nah, gulu ki basa haluse gulu jangga. Jangga. Iki jangga. Nah, basa haluse gulu kuwi jangga. Terus mudhun meneh ning kene enek pundak. Nah, iki pundak. Ya. Pundak iki basa haluse pamidangan. Pamidangan, ya. Iki pamidangan. Pundak iki basa haluse pamidangan. Ya. Terus ning kene enek dada. Nah, dada iki basa haluse jaja. Nah, lek kasar ki dada, nek halus jaja. Paham ya? Lek pundak pamidangan, nek dada ki jaja. Nah, terus saiki bar dada enek tangan. Nah, tangan ki basa krama haluse asta. Asta. Nah, asta ya. Iki asta. Terus bariku enek iki, Cah. Iki driji. Nah, iki driji iki jenenge racikan. Racikan, ya. Iki racikan. Basa krama haluse driji iki racikan. Wis ya. Terus bariku enek weteng iki ning perut. Basa Indonesia perut iki weteng. Weteng iki madaran, ya. Utawa padaran. Basa Jawane weteng kuwi padaran. Ya. Terus basa Jawa sikil sing ning ngisor iki ya, Cak. Iki jenenge suku. Nah, suku. Ya. Jadi tak baleni ning basa Jawa iki ana krama alus, krama inggil, krama alus ya. Enek kasar, enek alus. Lah, kasar kuwi biasane sing digawe ngomong bendina, kowe karo kancamu iki nganggo basa krama kasar, ya. Lah lek karo ibuke, karo mbae, karo budhe iki nganggo basa alus. Nah, bagian tubuhe awak dhewe iki sing ning dhuwur dhewe iki jenenge sirah, krama aluse mustaka. Terus ning kene enek rambut, basa aluse rikma. Ning kene enek bathuk, iki jenenge bathuk, krama aluse palarapan. Nek alis, ning kene iki alis, iki jenenge krama aluse embok. Ya, iki embok. Terus nek ditakoki iki mata iki krama haluse apa? Paningal. Nah, terus ning kene enek kuping. Kuping iki krama haluse apa kuping? Yaiku talingan. Atau karna, talingan. Terus ning kene enek irung. Nah, irung iki krama haluse grana. Pipi krama haluse pangarasan. Nek iki lambe sing kene iki krama haluse tutuk. Tutuk. Nah, iki ya. Nah, lek sing iki putih iki untu, iki cara kasare untu krama haluse apa?
waja. Waja. Nah, terus ning jerone lambe iki enek untu, enek ilat. Iki ilat. Iki ilat krama aluse lati. Ya, lati. Saiki bariku ning kene enek janggut. Janggut iki janggut krama aluse kethèkan. Iki kethèkan. Terus ning kene enek gulu. Iki gulu sing nggih ngelek iki lho Cah, iki jenenge gulu. Iki krama aluse jangga. Jangga. Bariku ning kene enek pundak. Pundak iku jenenge pamidangan. Basa krama aluse pamidangan. Bariku ning kene enek dada, yaiku basa alus kramane yaiku jaja. Iki dada iki jaja. Ya. Terus bariku ning kene enek apa Cah? Tangan. Tangan ki krama aluse asta. Ya, iki asta. Lah iki driji. Iki drijine nek 10 to, iki jenenge racikan. Racikan. Bar ngono ning ngisor enek dengkul. Ya ta? Oh, sadurunge dengkul enek weteng Cah. Nek maem kuwi mlebu weteng. Lah kuwi weteng kuwi basa Jawa kramane padaran. Biasane padarane gerane apa madarane? Lah niku padha karo wetenge lara apa? Lah kuwi madaran, padaran. Ya, padaran tulisane padaran. Bariku ning ngisor ki enek sikil. Sing dinggo mlaku ki sikil. Lah kuwi krama aluse suku. Suku. Ya Cah. Saiki nek wis ngerti krama aluse, dik mau krama kasar terus dikeki pengetahuan neh krama aluse wis ngerti to lek kaya sirah ki mustaka, kaya rambut ki rikma, ku jenenge krama alus. Saiki dajal gladan loro ya kerjakno. Ya, jodhokno perangane awak ing ngisor iki. Jadi sing sisih kiwa ki ditakoki sirah basa krama aluse apa? Jawabe kono dipilih. Oh, sirah ki mustaka. Berarti nomor 1 iku jodhone karo B. Terus nomor 2 rambut basa kramane apa rambut? Lah dijodhokne karo sisihe yaiku rikma. Berarti rambut basa kramane rikma. Ning A kuwi ya dijodhokne. Berarti nomor 1 mau jodhone karo B, lek nomor 2 jodhone karo A. Rambut iku rikma, nek sirah iki mustaka. Terus nomor 3 sampai nomor 10 kuwi ya ngono jodohnya Cah. Bathuk iki palarapan. Nek mripat paningal. Dijodohni ya Cah. Saged to? Nggih. Terus sakniki C. C niku nyebutne bagian tubuh lan gunane. C iki nyebutne bagian tubuh karo kanggone. Gunane iki kanggo. Misale ning kono iki mripat kanggo apa? Mripat iki kanggo ndeleng. Ya, kanggo ndelok iku lek cara kasare ndelok, iki ndeleng. Cara rada krama madyane ndeleng, ya. Nek basa haluse mirsani, ya. Terus ning kene nek irung, iki irung gunane nggih apa? Nggih ambekan. Kuwi lek ambekan ambil napas ngono kae ambekan ditokne liwat irung. Lah kuwi jenenge kanggone irung nggih ambekan. Ya Cah. Terus saiki iki apa mau Dik mau kuping. Kuping iki kanggo apa? Kanggo ngrungokake. Mirengke ya, ngrungokake kuping iki lho Cah. Kuping iki lho. Lah iki kanggo ngrungokake. Wis ya. Terus enek untu iki ya sing ning jerone lambe iki enek untu putih-putih iki. Iki nggih apa? Dinggo apa kanggone? Nggih ngunyah. Kowe lek maem iwak daging lagi dikunyah. Ben alus terus dilek nang jero gulu kene terus mlebu ning madaran. Ya, jadi kanggone untu iki kanggo ngunyah.
Nah, ku nenek gambare untu. Kuwi untu basa krama haluse waja kanggo ngunyah. Ya. Nah, saiki gladhen 3 kuwi kowe ya kerjakno, jodhokno ragane awak kanthi milih wangsulan sing ing sisihe. Jadi dipilih. Misale mripat kanggo ndeleng. Nah, saiki nomor 1 kuping kanggo ngrungokake. Kuwi dijodhokne. Nomor 1 jodhone karo B. Nah, ngrungokake kuping kanggo ngrungokake. Irung kanggo apa? Kanggo ambekan. Berarti nomor 2 ki jodhone D, ambekan. Nomor 3 yo ngene tutuk. Tutuk nggih apa? Tutuk kanggo maem. Ya Cah, tutuk kanggo maem dijodhone. Nomor 3 jodhone A. Terus ilat. Nah, ilat iki lho Cah. Ilat iki kanggone apa? Ngrasakake. Ya toh? Nek kowe maem pedes, kuwi lah kuwi ilate kuwi sing ngrasakne. Terus untu. Nah, untu dik mau iki lho Cah, waja to. Iki kanggo apa? Kanggo ngunyah. Ngunyah. Ya. Padha karo gladhen 4 ya ngono Cah. Gladhen 4 ki ya dikon njodhokne bagiane awak iki ya, perangane awak iki ing sisi iku dijodhone. Misale yen mlaku nganggo sikil. Nah, yen ngomong nganggo lambe. Ya to tutuk. Nah, terus yen ngambung nganggo irung. Ambekan karo ngambung ki nganggo irung. Terus nek nyangking nganggo tangan. Ya. Terus nek nyunggi ki ngene iki lho Cah, ngusung karo sirah ya, nggawa keranjang ning dhuwur sirah ki jenenge nyunggi. Nah, biasane kuwi sing ning pasar kuwi ana tukang nyuwun ya, nyunggi misalnya nggawa barang sak keranjang diselene ngene sirah kene digawa. Lah kuwi jenenge nyunggi. Nah, nyunggi ki nganggo apa? Nganggo sirah. Terus anekne manggul to mikul. Nah, mikul biasane nggawa barang-barang dipikul ya, sayur-sayur dipikul. Nganggo pundak ya. Nek mikul nganggo pundak. Terus anekne ngindit ki lek nggawa rinjing diselene ning kene ning bangkean kene. Nah, ya. Nganggo apa Cah? Nganggo bangkean. Ku ngindit ya, nggawa rinjing utawa nggawa adahe banyu biasane kuwi dikek ning ngene pinggang ini ki jenenge ngindit ya. Ning pinggang ki cara Jawane bangkean. Nek cawik, nek cawik iki lek mari mangkae nganggo tangan kiwa ya. Nah, terus nek kesot ngono kae glusun-glusun ning ngene nisor lantai, ngono kae ngesot ki nganggo bokong ya. Terus lek nyepak kowe enek bola kok sepak. Nah, kuwi nganggo bola kok enek ndelok ning TV sepak bola. Lah kuwi nganggo sikil. Ya Cah. Kuwi gladhen 4. Terus engko enek neh gladhen 5. Gladhen 5 ki bocah-bocah wis karek ngisi. Nomor 4 nek gambare mata iki mripat. Nah, isine mripat kanggo apa? Kanggo ndeleng. Ya, gladhen 4 diisi sing titik-titike kuwi ya Cah. Gambare padhakno karo tulisane. Nek gambare mripat ya tulisane iki mripat. Kanggo apa? Kanggo ndeleng. Nomor 2 iki gambare apa? Kuping. Berarti iki diisi kuping. Gunane kanggo ngrungokake. Nomor 3 iki gambare apa? Gambare irung. Irung kanggo apa gunane? Kanggo ambekan. Ya. Terus nomor 4. Iki gambare apa Cak? Untu ya. Iki untu krama haluse waja. Kanggo apa? Untune kanggo ngunyah. Nah, kanggo ngunyah maem. Terus nomor 5 iki gambare apa? Loro iki sikil.
Sikil kanggo apa, Cak? Kanggo mlaku. Kowe lek mlaku-mlaku ning alun-alun lha kuwi kanggo sikil ya. Saiki kuwi dhisik wae. Sok ketemune pelajaran berikutnya bagian 2 yaiku nirokake swara kanthi cetha. Saiki disampaikne dikerjakne gladen 1 2 3 4 5 ya. Engko hasilnya difoto terus dikirimi ning ustazah. Nggih, saged nggih. Nggih dikerjakne ning buku paket. Nah, kuwi engko dijawab pertanyaan gladen 1, gladen 2, 3, 4, 5. Wis ya. Putra-putra sampun paham nggih? Pelajaran bab setunggal nika tentang diriku, tentang perangane awak iki. Dik mau wis diterangke ustazah, lek ning dhuwur dhewe iki jenenge sirah. Lek sing kene iki enek bathuk, palarapan, enek alis ki embo, enek mata mripat ki paningal, enek irung ki grana, gunane nggih ambekan. Lek lambe ki gunane nggih maem, basa aluse lati. Lek untu ki waja, basa aluse kanggo ngunyah. Nek ilat iki mau kanggo ngrasakne, basa halus ilat, lati. Nek kuping basa halus apa bocah? Apa basa halus kuping? Yaiku talingan. To karena kanggo ngrungokake. Iki pipi basa haluse pangarasan. Ya, lek gulu basa haluse jangga, lek pundak pamidangan, gemikul ki nganggo pundak. Dada basa haluse jojo, lek tangan ki asta, kanggo apa? Kanggo tangan dik mau kanggo apa? Nampa barang. Nganggo tangan ya. Wis ngerti ya, Cah? Sing gladen 2, 3, 4, 5 kerjakno ning dalem terus difoto dikirim ning ustazah. Sampun nggih. Pelajaran basa Jawi kita akhiri kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampun kesupen gladen 1 kali 3 sekawan gangsal dikerjakne nggih. Yen sampun dikirim dhateng ustazah. Sembah nun, akhirul kalam, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.